Ibu Among Rawuh tetap semangat lan ugi para mas-mas kadang pramuladi, ibu-ibu ingkang wonten wingking lan ugi ibu-ibu penjaga prasmanan mbok pilih samanggi wonten pamdan lagu mau bergabung semoga saya persilakan bunda-bundaku sekarang menjaga prasmanan besok menjaga hatiku untuk selamanya. Ya Allah Zayata ya ngono ya Bu. Lah ya jan lah masalah ya ket biyen urung enek ning Joko Bu aku ki mbak pilih betahaken mantu bagus ya monggo. Nggih sedengan kanca-kanca MSC Audio Sound System kajab menika sambut nyungguyung adicara saking keluarga besar Bobo Subari sekalian Ibu Mariani. Kendha ayu kasuwun jumeneng Dian Denok Mijil saking Klaten Indonesia. Dian Denok Mijil saking Laladan Sampetan derekipun Geladak Sari. Alhamdulillah. Derek sowan Mas Didi. Nggih Dek Cahyo. Niki wonten pundi niki? Sakmenika wonten mriki. Gedangan Pusparengga Musuk Boyolali. Oh, alah. Ayo, semira mungkin mlayu ngidul barang. Dadi ngidul. ora mlayu ngalor ae, ning sesuk genti mlayu-mlayu. Dikira pedhot tenan wis. Engko nak sliramu mlayu-mlayu dhewe penting ora saba pasar ya, Nduk. Ndak reso bali. Kaya tanggoku kono kae iki ora iso bali. Alhamdulillah aku saiki sehat ya waras. Oh, sehat ya waras. Sehat ya waras. Ya kuwi nomor 1. Nggih. Mboten kata lumpen ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan kalih kula sak rencang lumantar Bobby musik. Alhamdulillah. Iya. Nggih, Mbak Mas Nganten kalian Mbak Nganten yang sedang berbahagia. Kita Mas juga Nganten ikut merasakan kebahagiaan mereka berdua. Iya. Mbak Nganten cantiknya luar biasa, Mas Iya. Nganten gantengnya kayak aku. Ya Allah, jangan luar. Hah? Apa? Lah apa toh? Kuwi mau gantengnya kaya sapa? Kayak Mas Bobby. Sesuk kuping kuar tak presaken ning THT. Ya, diucapkan selamat menempuh hidup baru buat Mbak Manten sama Mas Manten. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat pinaringan putra putri engkang soleh lan soleha. Amin ya robbal alamin. Iya. Anji Pak Subari muga-muga lak pinaringan putus sing kathah nggih Bapak. Ya Allah. Rencana mau punya momongan berapa, Mbak? 8. Loh, 8 Mas Nganten ya Allah. Eman-eman dalane Mas. jane ngono ki dipersiapkan dulu wah Iya. awak dhewe besok penake duwe anak piro ya. Oh ngono. Nah aku mbiyen karo bojoku ora ngono. Lah piye? Penting dadi mbah pirane wis pokoke alhamdulillah kuwi jenenge sing maringi Gusti Allah. Oh ngono. Nak kowe mesti ya kok program. Jane nek melu kemerintah iki ya jane ya kon program. Ya 2 anak cukup. 2 anak cukup. Ikuti program KB. Ewadene hawane rada rintik-rintik rada germis-germis keto Mbak. Ya. Angine rada semribit, kesundulan kuwi ya ora apa-apa jenenge rezeki ngono kuwi. Ayo. Umume ae. Ya ora apa-apa to ya 6 ya ento. Aja ding Mbak, aja kesusu. Cilik sik digedhekke ngantek TK gek diadeni. Kuwi kowe. Beda meneh prinsipe Mbak Nganten karo Mas Nganten. Gas ngono wae ya pas. Nggih. Panglipur ya saya. Disukani lagu sing sesuai karo kehenen. Nggih, sesuai karo panas kahanan. udan nih. Oh, panas udan. Nggih, aling-aling caping Iya. gunung. Nggih. Sumangga Nduk, sapunika selajuke wala katur panglipur ugi mboten kampen Pak D selamat menikmati hidangan. Pak Ya D. Allah, dadase. Ya Allah. Iya, Pak De siapa? Kemarin kita sempat job di tempatnya beliau Pak D. Winong. Mas kapan toh? Yes, kok nak kowe duit entek mesti lali kok. Aku nek job-joban ditentek aku lali yo. Haji, Pak yuk. De, monggo sketsake Pak De. Aku ora tok bawani to nah. Wis aku percaya harus liramu. Oh iya. Pak Parno. Oh, ajeng dibawani kalian Pak Ayo. Parno, Pak. Iki biasane ngono ya. Pak Parno ingkang pundi?
Pak Parno ingkang pundi? Pancen eram ben nggih. Nika bapakipun Mbak Rika. Mbak Rika. Kula mboten pantun. Lah napa? Aku ki gak berani. Pak anggota. Pak anggota. Pak DPR sak menika Nduk, luar biasa. Aku sedelengkat ya meh nyalon lho. Iya, heeh. Nyalon apa nak? Lurah. Wah ora payu nak kowe nak. Ora. Ngatur nglijing santen kagem beliau Pak DPR. Anjir. Bapak Parno dan Ibu. Sugirawu. Ya sumangga laju ke wala Nduk Jayu. Ya Allah, Pak D matur sembah nuwun. Hati-hati di jalan Pak D, langsung lurus belok kanan sithik, terus belok kiri langsung lurus meleh. Ternuwun ya Pak D. Niku mau kalian Pak D sinten? No? Pak D Hardi. Iya tau Pak D Hardi iki ngegeti. Iki juragan pitik, Nduk. Oh, juragan pitik. Iya. Oh, alah ya Allah. Matur suwun Bapak Hadi, mugi rezekine tambah berkah barokah. Amin. Pitike oke. Amin. Doke iya. Sak teleke payu. Oh, iya iya ta ya. Kuwi pancen ya payu dadine rabuk, Nok. Heeh. Kuwi dadi kompos. Kaget aku. Lah iya. Kuwi mergo seneng saking seneng karo sliramu. Gila to. Lah iya jula. Lah dicangking Lah iya ki ora takok nak wong sampetane ngendi. Jula to, lah misale takok ngene lek ya kok ke Bali. Kowe kok ya. Kowe iki jane do napa? Lah iya, nek sampetan ki lak dhuwur. Lah ora ning kursi abang iki. Lah iya, ram nak kono ki. Yo kekere. Eram. Kalau mburi kae anak buah sapa to kae? Eram. Masukin Mas Bob. Iya enggak. Sakar pisan la
Ngatur wilujeng santen sugeng rawuh Mas Min kalian Mbak istri. Iya. Semoga selamat menikmati hidangan dulu. Nanti harus duet dulu loh ya. Oh iya, mbaknya yang ada di sana. Dan juga Mas Win. Yulah toh, Jen. Oh Jen. Alhamdulillah Mas Win ki saiki tambah lemu, tambah ganteng, tambah subur, tambah makmur loh ya. Amin. Oh, Kayak iya. anak buah sapa nggo klambi abang kok jegegesan ae kat mau. Ayo, tekok sik. Kok tekok toh? Lha tak go mulih. Ram. Tak geseret-seretan. Iya. Gila toh, Iyalah toh, lah. sampetane metu toh nak dokong ngono iki. Aja nanti ditawarkan lagi Om Didi. Aja, Ya Mas, mungkin mas-masnya Karang Tarun. Karang Taruna apa Mas? Jenenge Mas? Apa Mas? Kerja bakti. Kerja bakti. Hah? Suka bakti. Suka bakti. Lah iya suka bakti ki Iya alhamdulillah. Karang Taruna suka bakti. Suka. Alah ya Allah sampetan. Saiki yo. Sekarang pisahnya gunung desa. Oh, yo lah. Wonten segala lagu Japing Gunung jumbuh kalih swasana